Nomor 6 ayyakuna mustaqbilan al-qiblata bisadri. Ayyakuna yen to ana sapa wong iku mustaqbilan madhep al-qiblata ing kiblat bisadrihi kelawan dodone wong, kelawan dodone musolli. Harus menghadap kiblat ketika membaca salam niku. Ora oleh napa niku? Urung rampung le salam wis dodone ditenggokke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking mantepe. Saking napa niku? Saking semangate. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Mangke batal nih. Utawa urung rampung le salam wis mlayu. Assalamualaikum malah karo ngadeg. Karo tangi selak kesusu, selak kebelet misal. Batal salate. Kari saknil malah batal. Pun. Allah yaksida bisalam al-ikhbar balil insya. Nah niki Allah yaksida yen to ora nejo sapa wong sapa musolli bisalami kelawan salam al-ikhbaro ing ikhbar ing napa niku aweh khobar utawa gawe kalam khobar balil insya'a balik kalam insya niku nek secara zahir assalamu alaikum niku mubtada khobar niku kalam khobar kalam ini antar merno loro nggih kalam khobar karo kalam insya kalam khobar karo kalam insya. Kalam khobar ini apa? Menunjukkan berita, informasi. Kalam insya niku bangsa perintah, bangsa napa? Larangan, terus namanya harapan, terus doa niku insya. Nek secara zahir assalamu alaikum niku kalame kalam khobar. Kalam khobar. Tetapi secara makna niku kalam napa sing dimaksud adalah kalam insya alias doa. Semoga keselamatan atas kalian semua. Padha karo astagfirullahalazim nika kalam nek ndelok zahire niku kalam khobar. Tapi sing dimaksud adalah kalam insya. Terus malih napa contoh malih nggih? Sallallahu ala Muhammad. Niku kalam khobar. Shalla kan fi'il madhi. Shalla fi'il madhi terus Allahu dadi fa'ilnya. Shalla wus paring rahmat ta'zim sapa Allahu ala Muhammadin ala sayyidina Muhammadin. Niku kalam khobar. Cara zahire niku kalam khobar. Sing kalam insya pripun? Sing kalam insya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pakai sholli, Allahumma sholli pakai napa fi'il amar utawa fi'il doa. Fi'il amar nek ning gone sesama manusia, sesama napa padha-padha niku istilahnya kan fi'il amar. Tapi niki kepada Gusti Allah dadine fi'il doa ngoten. Allahumma sholli sifatnya fi'il amar utawa fi'il doa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niku sing kalam insya. Niku kalam insya, kalam doa. Nek sallallahu ala sayyidina Muhammad niku cara zahir adalah kalam khobar, tapi yang dimaksud adalah kalam insya. Sing dimaksud doa mulane le maknane shalla muga-muga, tambahi muga-muga to. Muga-muga paring rahmat ta'zim sapa Allahu dan seterusnya. Terus assalamu alaikum barang. Assalamu utawi rahmat ta'zim apa? Robo keselamatan utawi keselamatan iku alaikum muga tetep ing atase sira kabeh. Iku alaikum muga enek muga-mugane. Nah niku dinggo menunjukkan bahwa ini adalah napa? Sing dimaksud adalah kalam insya walaupun zahirnya adalah kalam khobar ngoten. Dong mboten? Radong. Radong napa? Dong lho. Ya. Jadi enten napa niku zahirnya adalah kalam khobar tapi sing dimaksud niku kalam insya. Kalam insya niku diantara ya doa niku. Radhiyallahu anhu. Niku kalam khobar. Radhiya wis paring ridho sapa Allahu anhu saking sahabat sinten ngaten. Niku mestine memberi kabar, memberi informasi. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, memberi kabar bahwa Allah menginformasikan, memberikan informasi bahwa Allah telah memberikan rahmat ta'zim kepada Nabi Muhammad. Nah, tapi yang dimaksud adalah semoga. Kalam insya doa. Pun. Selanjutnya nomor 8 al-julus. Duduk. Jadi fala yakfi mongko ora cukup idza qoma qabla ayyutim mahu.
Fala yakfi mongko ora cukup apa salam apa taslim idza qoma ing dalem nalika ngadeg sapa musolli qabla ayyutimmahu ing dalem sadurunge yen to nyampurnakake sapa musolli ing taslim ing salam. Jadi napa? Tidak boleh rong rampung le salam sadurunge mim alaikum niku lho. Durung rampung tekan mim alaikum assalamu alaikum niku tidak boleh berdiri utawa nganu. Salam pertama, salam kedua karo mlayu ra apa-apa. Tapi yo nek diniati niku salam napa niku? Salam di antara rukune salat mangke yo dadi iso dadi dosa niku. Tapi salatnya tetap sah. Salatnya tetap sah. Salam kedua karo mlayu, salatnya tetap sah ngoten mawon. Ini masalah dosa utawa orane niku enten perlu dibahas niku. Fala yakfi idza qoma qabla ayyutimmahu. Fala yakfi idza qoma qabla ayyutimmahu pun. Nomor 9 ayusmi'a nafsahu assalam. Ayusmi'a yen to aweh rungu sapa musolli nafsahu ing awak dhewe musolli assalama ing salam. Harus bisa didengar oleh telinga sendiri. Jadi menyuarakan atau membaca bacaan salat, semua bacaan salat terutama sing fardu niku harus bisa didengar oleh telinga sendiri walaupun apa ya ukurannya pas nalika sepi dan pendengaran normal. Tapi ketika rame-rame ya ora kudu bengok-bengok ngoten. Wis koyo mbiyen kae. Aismi'a nafsahu assalam li annahu karena sak temene salam iku ruknun qauliyun, rukun sing bangsa bacaan. Kemudian nomor 10 ayakuna yen to ana apa salam iku bilang arabiyati kelawan bahasa Arab. Walam yaqurhu sahibun nazmi al-mutaqaddim. Walam yadhkurhu lan ora nuturake ing syarat nomor 10 niki sapa sahibun nazmi napa sing teng nazam niku lho sahibun nazmi sahib nazam tadi al-mutaqaddim yang dahulu tadi yang sahibun nazmil mutaqaddim sahibun nazam tadi pun rene wis maklum niku. Jadi tenggen nazam niku ora disebutke. Pun ar-ruknu tsalitsah asyara at-tartib. Ar-ruknu utawi rukun ats-tsalitsah asyara kang kaping 13 iku at-tartib. Urut mulai saka takbir sampai selesai. Li anna nabiyya karena sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku salat sapa Kanjeng Nabi hakala kaya mengkono-mengkono tartib. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Shallu salat sira kabeh kama ra'aitumuni kaya oleh ningali sira kabeh ing ingsun usolli hale salat sapa ingsun. Salatlah sebagaimana kalian melihatku salat. Salatlah kalian sebagaimana atau seperti apa yang kalian lihat ketika aku salat. Babu sunanis shalah. Lanjutkan betul.